Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi kita tadi di depannya Piga, aku karo ribut. Nah, terus oleh mandat disuruh jaga mobil, bos lah, kayak mobilnya pocok lagi, mobilnya ini pinggiratan soalnya omae pati dandani. Dadi niki aku karo ribut ning gone tempate Piga iki. Mbok yen ya wis nunggu mobilnya lagi. Kene pinggiratan, bos. Soalnya apa ki senenge rawan yo ne. Lagi mobilnya, mulane iki aku wis nunggu ning kene tempate Piga iki akhire kian ngangkroke iki. Anggo turu karo ribut karo Jogo. Ya wis. Karo tugas kok. Tugas ditunggu kok. Lah ya tugas ki ditunggoni to, bos, oleh mandat kok. Ya tapi apa dhewe yo rong leren belas lho, baru mulai komune Anggi. Aku mulai turu ini. Terus langsung moro ning Sekar ya. Engke Turu. Ya engke yo turu tangi jam piro nggak jam 8 piro nggak. Turu enek dulurku kok nganjuk teko. Oh. Dan aku yo tangi yo gak menak motor digegar apa. Iya. Kan coy. Oke, bos. Motor tata sing apik ben mau enak. Oh, enak apa? Hah? Oh, enak. Tok ning ngene lho maksudku iki ben mau enak. Nah. Iki mobil ini pinggiratan soalnya pokoknya tugasnya yo wong loro yo kon ngene iki lho. Yo ora apa-apa tarah yo. Mesti kongkon yo awake dhewe kae yo. Lah ngongkon sapa neh? Gak awake dhewe. Ya dene dikira rezeki yo gendem. Lah iya, nah mulane kuwi pokoke patuh. Ya. Kelas gone iki lho. Kelas gone. Dikirim guntur ini. Enggak dikirim guntur sego, bos. Mulane ya segone lagi perlak pangan kae. Kirim sego. Iki pakai sego. Dadi pangan nggo nunggu Jogo. Ya suwun ya tur ngono. Ya. Iki lho nganti mendeh-mendeh iki lho, turu iki lho. Kalau tak ada pindho kok. Alah saitik aku. Karo pertama ki ya lawas langsung tak wong loro. Alah, jan seger tenan, bos. Alah, sepuwi lho. Kok kayak ngomong itu liwat ngono ya. Malam minggu ya toh. Ki masa malam minggu. Kayak minggu ah. Malam minggu le. Iki. Lah malam minggu kok sawap ya. Wis ora apa-apa. Nek dia guntur nggak bar ngirim kok langsung ngalih. Nah, iya. Kok piye terus kelanjutannya iki lho piye kok malah tinggal pleng ngalih ngono kuwi lho. Ki piye ngono lho. Kene jake Piga yo. Angkore tak nggo turu iki tak nggo Jogo. Kowe ndelok apa ta jane iki? TikTok. Lar pi opo? Libang-libung karo terus TikTok ngene wes tau. Gila ngecek karo lupi lep lah malah nomor gitu. Ndek kapan lagi? Iki. Lho. Ning ndi wi? Ning mas apa? Suasanane, bos. Suasana di malam hari iki, bos. Iki.
Juga ning kene lah enak. Iya, iya. Ngancil ya. Iki lho, ngene iki lho, Bos. Mbok sing kowe tok ngono lho, ora ketok blas kowe iki. Kayak tak piye to? Lu gue nang motor kene enak. Jadi wingi cak kene nang petengan. Angkro el gorene ning kene lho. Ya wong mendu malah. Yo ora to nyapa kaya wong mendhu. Angkro sing kuwi lho. Ah, Bro, wis nang pinggiratan iki wis mbok karo ngeti wong liwat iki wis. Dar-dar pong yo rong dikirim opo-opo iki. Kirim malah kirim karo kuntur wong liya. Yo. Dene wis tangi burung foto tengku apa. Yo dikirim Kasih tapi yo wis. kaya kopi, opo gitu melek. Kopi yang jojo aku tak bayaran. Dino kono tak bayaran dulu. Yo. Ya. Gerak lah mobil lah. Baru ngerti truk limat kali gini ngerti ya. Ya nyangai caranya. Ya apa nah. Lagi ibu ini keling-kelan ini. Yeay. Sing sawopi padahal malam minggu iki. Lho. Jempol sepi nih. Kok iso sepi ya malam minggu. Biasanya emang pacaran iki rame lho. Iki lho. Mobil liwat tok iki lho wis. Biasanya emang pacaran rame liwat ngalor ngidul. Bisa kok rene metu malah wong lanang tok sing liwat. Jenuh lho ngene. Wah. Nguyuh kesuwi menebut. Nguyuh ning ndi to? Oh, kok malah hilang. Amit nguyuh. Amit nguyuh kok malah hilang lho. Iki lho nguyuh ning kono lho. Jane piye ta Guntur wi jane? Kok malah ra nganu blas. Iki lho wong liwat iki karo wong lanang tok. Iki lho lanang tok lho. Iki wong lanang tok. Wis mbuh sementing wis. Santai ning kene ae. Wes didike goncang sapa kae wong edok kae. Ning nguyu apa? Itrek ta jane. Ngono. Lanang tok lho isine liwat. Katan. Lanang tok wong edok sitok reneng. Wong edok sitok wis ora eneng tebut. Wong edok sitok iso reneng to. Itu tok iki wis bengi lho, Le. Jam 12 tet lho. Ya yo jam 12 lho. Biasanya teko bengi lho. Ya kayak gitu. Kiriman jorong teko wis meneng ae. Wah. Adikku goblok. Iya, gak mulai. Etanku ki lho. Adikku ponakan. Etan mesti dia. Anake presbane. Oh, alah. Oh iya iya. Oh ini kono. Oh ini. Kembludak metu. Metu ora ta wong iki jane. Ayo patene gobodor. Dawak. Apa niat ora sengaja awake dhewe dikaya ning ngene. Terae. Kayak garap dhewe nyemoyo. Nyemoyo. Garap. Garap turu yo, garap awake dhewe malah kon cah.
Ini iki mingguan yo wis. Wuih. Alang tok lho. Nah, wis kono elor ki jadi vlog hari ini dia dapat mandat tugas Pokoke nunggu mobil ya. kon nggone Teko dol mobil. iso. Mbah kok dol iso lho nggone. Soalnya rawan ya. Kayak akeh muga-muga hati-hati. Muga-muga tugasku berdua ki ora ana apa-apa bos. Dadine tunggu-tunggu wis ngono elor dadine saya akhiri vlog hari ini. Buntur barang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek ngok.